Ana ora salat. Kowe ora salat mlebu neraka. Apa nerakane mbahmu, nerakane Allah terserah Allah cek swarga cek ora. Lho ora salat kowe iso nyebut Allah gak kondang tapi Indonesia. Barokahe ditunggoni kondang wong Indonesia sejos tenan tau gitu. Wong ra salat do tatonan, ana Habib saya do teko, tenang ae. Sing ra salat seneng Nabi ning Indonesia. Apa meneh sing so, ora usah muni. Bismillahirrahmanirrahim. Walaqad wassalna lahumul qawla la'allahum yatadzakkarun. Ngilerus nggih. Alladzina atainahumul kitaba min qablihi hum bihi yu'minun. Wa idza yusla 'alaihim qalu amanna bihi innahul haqqu mir rabbina inna kunna min qablihi muslimin. Ulaika yu'tawna ajrahum marrataini bima sabaru wa yadra'una bil hasanati sayyi'ata wa mimma razaqnahum yunfiqun. Walaqad wassalna lan teman-teman wis gawe sambungan ingsun. Maknane gawe sambungan ai bayanna tegese wis nerangno ingsun. Alat sambung antarane hak niku maknane bayinah lahum kedue ahli kitab. Al-qaula ing kaul, maknane al-qaula ing bacaan Quran, ayil Quran ateksi Quran. La'allahum menawa-menawa ta supaya sapa ahli kitab ku yatadzakkaruna gelem eling sapa ahli kitab, ya ta'iduna tegese gelem eling sapa ahli kitab. Fayu'minuna mongko dadi sebab iman sapa ahli kitab. Walaqad wasalna lan teman-teman nyambung ingsun. Jadi wasola yasilu wusulan muwasolah niku maknane sambung. Carane nyambung bayan tegese ngekeki penjelasan ingsun. Lahum maring ahli kitab. Al-qaula ing Quran sing diwaca. La'allahum namana ahli kitab yatadzakkaruna iku gelem eling sapa ahli kitab ya ta'izuna tegese gelem nampa mau itu sapa ahli kitab fayu'minuna moko gelem iman sapa ahli kitab. Alladzina rupane wong akeh atena kang paring ingsun huming alladzina alkitab ing kitab min qabli sanging sedurunge Quran il Qur'ani tegese sedurunge Quran. Hum tay alladzina atena humul kitab bihi lan Quran yu'minuna iku gelem padha iman sapa ahli kitab. Aidon kelamanya Nazalat umuron opo ikilah ayat di jamaatin dan kelompok aslamu kang podo Islam sopo jamaah minal Yahudi sangking Yahudi ka Abdillah bin Salam kau dini Abdul bin Salam bahwa ini langiane Abdul bin Salam wa minan Nasoro lan sangking Nasroni kau dimu kang teko sopo Nasoro minal Habasyah disangking Habasyah ya saat ini nak mana nih Ethiopia dari Habasyah saat ini jenuh kenapa Ethiopia wa minas Syami lan sanging Syam wa idza yusla lan alikane den waca alaihi ing atase ahli kitab apa Al-Qur'an Qur'an wa idza yusla alikane den waca apa Qur'an alaihi ing atase ahli kitab Al-Qur'an dikese diwaca apa Qur'an qalu padha ngundikan sapa ahli kitab aman nabi iman ingsun iki kelawan Qur'an inna satamne Qur'an iku al-haqqu iku kaul sing hak mirrobbina sanging pangeran kita. Inna satam kita punana kita mengkopi sang sedurunge iki iku muslimina iku Islam kabeh manane wahidina tegese nglakoni tauhid kabeh. Ulai kate mengkono-kono kabeh wong ahli kitab sing akhir iman be Quran yuk taun lagi den paringi sapa ulaika ajrohum ing ganjarane ulaika marroteni kelawan dobel loro. Di imanihim kelawan imane ahli kitab. Iman bil kitab ini kan kitab loro misalnya Taurat be Quran atau Injil be Quran. Bima sobaru sebab oleh ngelakoni sabar sebab ahli kitab baik disobri dikese kelawan oleh nyabari ini ahli kitab alal amal yang atas yang ngelakoni bima kan alkitab kitab loro misalnya di Taurat, di Quran atau Injil di Quran. Ciri utama wong apik menawi wae drouna lan padha nyusuli sapa wong akeh yatfauna tegese nyusuli nolak maknane nyusuli bil hasanati kan ngamal apik nyusuli asayata ngamal elek nek ngamal elek nang disusuli ngamal apik. Minhum sani ahli kita orang apa apik terus mustahil ya manusia apik terus mustahil kan apa elek terus yo nang cepat-cepat ngakoni apik wa mimalan saya perkara rosak nahum kang reseni ingsun ing ahli kitab
Ya dadi ciri utama istighfar niku wa mimma razaqnahum lan barang sing tak rezekeni yunfiku nang lakoni infak sapa ahli kitab ya tasaddaku natuk siklem sedekah sapa ahli kitab. Boni kalau terangno ya niki Imam Suyuti niki bener banget ya. Jadi ketika beliau nerangno ngendikane pangeran niki rungokno ya. Ngendikane pangeran itu wasola itu nyambung itu ya nyambung. Umpama fisik ya kados tampar wonten jenenge sambungan. Ya utawi mata rantai sanad niku jenenge sambungan. Paham ya? Niku jenenge apa? Sambungan. Kemudian Imam Suyuti nerangno sambungan barang hak niku dimulai dari bayana. Itu penjelasan. Jadi orang nabi kecuali beliau itu punya kemampuan menjelaskan secara baik. Sampai tiang-tiang kafir sing pun puluhan tahun kafir niku gara-gara penjelasannya Kanjeng Nabi dadi mukmin. Ini sing disebut lam yakunil ladzina kafaru min ahlil kitab wal musyrikina munfakina hatta ta'tiyahumul bayyinah. Bayyinah ku sapa rasulun minallah yatlu suhufam mutahharah. Ini rumono tenan. Dawe Kanjeng Nabi dalam proses itu riyen masyhur sekali. Ini rumono tenan. Ben sampean eling. Nak ulama itu beda mek tukang pidato. Tukang pidato pokoke ngrameni Islam wis. Nak ulama niku mboten. Ulama niku gak ada bayina. Bayina itu barang sing begitu jelas. Welo-welo cara akal niku jenenge napa? Bayina. Misalnya ngeten. Alam ku sing gawe sapa? Ya pokoke sing gawe ya sing gawe. Sing gawe sapa ya pokoke sing gawe jenenge Khalik. Khalik ku sing nopo? Gawe. Kemudian sing gawe iki menurut Islam jenenge Allah. Allah iku Khaliqu kulli syai'in, zat sing gawe. Terus ada orang-orang yang membantah zaman riyen. Jangan-jangan tidak Allah yang bikin itu zat lain. Yus pokoknya zat lain atau siapa agar sing gawe jenenge Allah. Jenenge Allah ku sangka kata al-ilah. Al-ilah ditakhfif cara bahasa Arab jenenge apa? Allah. Pokoknya sing gawe kudu pangeran. Guys, terus ada pertanyaan lagi. Jangan-jangan enggak ada yang gawe, enggak ada yang bikin, tahu-tahu ada. Ya nah tahu-tahu ada nama sebab kayak do goblok bareng yaiku ana wujud tanpa apa? Sebab. Sebab itu Quran mengajari kita awal dari kita meyakini alam ini ada yang bikin. Itu pangeran nak nyindir ngomong ngeten tok. Am khuliqu min ghairi syai'in. Apakah mereka diciptakan tanpa sebab? Pasti kita akan mengatakan al adam la yakhluq. Sesuatu yang enggak ada enggak mungkin jadi sebab. Misalnya gini, sebelum alam ini tidak ada apa-apa. Oke, kita sepakat sebelum alam ini enggak ada apa-apa. Kemudian ada alam. Penyebabnya adalah tidak ada, kan gendeng bareng. Wong sesuatu yang tidak ada kok jadi sebab bagi sesuatu yang ada. Sebab itu dengan penjelasan ulama am khuliqu min ghairi syai'in dijelaskan al adam la yakhluq, bahwa sesuatu yang enggak ada enggak mungkin jadi sebab. Nah, ngono sing dadi sebab wujude alam kudu barang sing maujud. Sing maujud mesti wajib namung Allah. Mulane Allah sifatnya wajibil wujud. Zat sing wajib wujud, zat sing cara akal kudu wujud. Darane apa? Wajibil wujud. Karena nggak mungkin ada teori sebelum alam nggak ada apa-apa, kemudian nggak ada apa-apa ini menjadi sebab wujudnya apa-apa, kan aneh. Sesuatu yang nggak ada menjadi sebab. Nah itu namanya muwasalah. Jika lewat penjelasan ulama macam-macam terus jadilah kita mukmin. Nak ngono sambunge wong mukmin mulai nabi nganti saiki barokah ulama. Mulane ana wong tawasul mbek nabi ra mandi, nak tawasul mbek ulama malah mandi. Kadang mergo nyebut nabi ku sombong, mau nyebut ulama. Mulane nabi malah ra seneng wong kok sombong. Jadi kadang ulama niku maslahate disebut senajan to induke Kanjeng. Tak warai tawasul. Kulo niku akhirnya iso toreko, cuma ra bakat mawon. Kulo niku gak ada sanad kadang. Bapak kulo niku sangat-sangat sadiliyah. Tapi sadiliyah bapak nggih kados kulo ngoten niku mboten terus wiridan terus iku. Ini tak contohno, contoh kecil. Dalam ilmu toreko sing masyhur mulai zaman toreko sing awal, sing ula. Niku ada pepatah ngeten. Kulo wis sering dikandani Habib-habib sing alim-alim kan sering ngaos kulo nggih ngaos beliau. Kulo nu kanca komunitas alim. Jadi dekne ngaos teng Sayyid Muhammad, teng Sayyid Umar Hafid.
Beliau ngaji kula ngaji. Cara sampean alim ngoten iki lho purun barter. Tapi berhubung boten nggih terpaksa boten nggih. Niki biasa kalau maca Bukhari riyen terus dene sing maca nggih gentenan. Padha lanyae maksudnya ora macet makna barang. Niku wis repot lah. Konsultasi ilmu kok ono sing macet barang niku. Nah niku kula terangno malih. Muwasalah niku maknane napa penjelasan. Mergo liwat penjelasan niku dadi roh. Mulane nek ngene tarekah niku guru ku penting banget disebut laulal ulama lama arafnal anbiya walau lam murabbi lama arafna rabbi ya kalau tenan nggih walau lal murabbi umpama ora ana wong sing didik aku murabbi saka kata tarbiyah umpama ora ana wong sing didik aku carane menemukan salat carane menemukan Tuhan carane aku maca tasbih lama arafna rabbi mesti aku ora roh pengeranku. Walau lal ulama lama arafnal anbiya umpama ora ana ulama sing nerangno nabi ku sapa mukjizate nabi ku piye kenapa nabi pasti benar kenapa nabi ku maksum laulal ulama lama arafnal anbiya umpama ora ana ulama kita pun ndak kenal nabi. Lah saiki wong do sombong mau tawasul be ulama perkara aku kenal nabi. Lho bareng kok nabi sombong pisan mau tawasul be nabi piye makhluk langsung Allah. Tawasul di bid'ahno. Lha iku innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Wong kok goblok nganti ngono iku model kok. Lho soal kira seneng tawasul gak apa-apa tapi ora usah bid'ahno ngene lho. Allah iku duwe adat. Allah iku zat sing qadim. Barang qadim ora tersentuh barang hadis. Sehingga kita iku roe Allah ya lewat nabi. Mergo nabi iku makhluk, kelebihane makhluk tersentuh sehingga kita tahu Allah lewat Kanjeng Nabi wis ra ono saiki. Kowe roh tafsir Jalalain yo mergo ngaji aku. Kowe ra seneng aku lah tapi kalah takdir. Kowe ra iso langsung sowan Nabi, Kanjeng Nabi, kula pokoke nyesep ilmune jenengan, ora butuh liyane. Kira aku jare sapa? Jare Gus Bala iku angel kan. Kowe kok roh nak tafsir sebener tafsir Jalalain, kowe jare sapa? Aku ora tau mulang Jalalain dari Kanjeng Nabi. Ora kowe. Mulane ning dunia tasawuf ana dunia ngeten, tapi kira aku dipercaya. Nah aku percaya, kira percaya lah. Mancen wong bodho seneng ora percaya. Iki ora urusan demokratis. Ana murid iku telu. Niki ceritane bapak kula. Mboten kula ya ora roh kitabe, tapi kula percaya. Bapak kula niku tiange seneng guyon. Jadi ana murid telu, sing sitok iku diguyoni ngene wae guru. Cung kowe sampeyan nak kecemplung segara, iku eling aku. Nggih Pak Guru. Sing loro barang tiga murid iki padha-padha kerem. Sing sitok eling gurune sesuai sarane. Sing loro iku gak langsung eling Allah. Sing eling gurune iku selamat. Sing eling Allah iku gak. Anu unik dalam dunia tarekah kan. Ketika sing eling gurune selamat itu tak kok. Bantah-bantah harus sampai kelar itu sampai mati udah bantah-bantah. Aku eling guru murtad sirik makhluk guru. Nah aku eling langsung Allah. Aku cari Pak Guru kok eling. Di situ es padel goblok kok. Wah cerita aku selamat. Bareng selamat sing loro iku akhirnya diselametno wae gurune. Tak kok. Bareng tiga-tigane selamat sing sitok selamat asli maksudnya gak kelem. Sing loro iku selamatnya selamat. Terus sing loro iki ngomong ngene. Kowe mau pas sampe kerem eling sok ngeling apa? Kenapa ora eling aku? Mergi jenengan makhluk. Ya eling Allah ku apik, tapi mergo kowe sombong. Kowe padu mau eling aku, eling Allah langsung. Lah kowe ora apa kok sapa? Kiking jenengan. Lah iya eling Allah mergo sombong. Jadi memang kita ini ya seperti itu, Bang. Nah, makanya kita tengah-tengah andiskurli wali-wali. Iku hebatnya pangeran. Pangeran wis pangeran ku hebate ngono andiskurli wali-wali. Kowe ya syukur be aku, ya syukur be wong tuamu. Wawune wawu atok nganggo wawu. Ora mbok arani syirik. Bagaimana mungkin orang tua disejajarkan sama Allah? Ayat iku anis kurli ora mbok hukume murtad.
Gimana ini Quran ngajak orang syirik? Bagaimana mungkin Allah disejajarkan sama? Tidak bisa. Kamu wujud itu kan orang tua. Masa orang tuamu ra jelas ya kowe kan ra jelas. Tapi anak wujud itu mergo kowe. Saiki nek anak sujute ditampa pangeran, sebabnya sujud pertama mergo wujud. Wong nganti sholat itu sebab dasarnya mergo wujud. Gara-gara wujud dia sholat. Kemudian dia wujud karena kehendak Allah. Dua, karena ditegir lewat bapak sampeyan. Sehingga nek wong tuamu cah iki mlebu swarga gak iso kowe gak katut, kudu melok. Asal kowe setuju sujute lho, kecuali kita tahu ngarang. Sehingga dalam ilmu thariqah itu guru itu luar biasa. Nah, akhirnya tepaan sing guru ra bener terus kok pangeran dhewe. Lah iku klirune mursite nak niku. Mergo masyhur laulal ulama lama arafnal anbiya walaulal murabbi lama arafna rabbi. Tapi aja terus kowe darani syirik to murtad ya ora ya biasa. Kula nak donga ya nyebut Allah, ora nyebut guru. Tapi teng ati kula tahu bahwa kita tahu itu lewat guru. Sehingga etika kita kalau mau berdoa ya ila khatirati ila khatiri sampai guru-guru kita sebut semua baru dungane pangeran. Ini karena prosedur adab. Tapi zaman saiki ra ono wong alim ngeten iki. Semua syirik, tawasul syirik, nyebut guru makhluk syirik, bid'ah. Repot. Lah sing dituduh bid'ah ya ora iso nerangno, sing nuduh ya ora iso nerangno. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Padha bodhone bantah-bantahan rame ora karuan. Ning Quran iku biasa ana kata-kata aniskurli. Coba canakan ahli nahwu, wawu itu limut lakil jam'i. Kenapa Allah disetingkatkan orang tua atau orang tua disetingkatkan? Di Quran itu biasa Allah ngakui Muhammad kamu itu bisa hebat begini jadi orang hebat karena pertolongan saya. Walladzi ayyadaka binasrihi terusannya ayat wabil mukminin. Muhammad kamu bisa gini karena pertolongan Allah wabil mukminin dan kamu ditolong orang mukmin yaitu orang Ansor dalam konteks ini. Kok pangeran Abu Arani syirik gimana ini? Allah disejajarkan mukmin. Quran lho niki mboten karangane kitab Imam Ghazali, Imam Ghazali cek salahno. Istilah Allah teng Nabi Muhammad ngelingno nikmate huwallazi ayyadaka binasrihi wa bil mu'min. Aniskurli wal. Meskipun aku yo ora seneng kowe amen mate kaya aku nek ndonga yo ora seneng kula. Risi kula maksude wong ramene tok. Tapi kowe tak elingno. Wong iki iso sambung Kanjeng Nabi barokah bayina. Bayina iku sing nerangno sahabat, nerangno ning tabiin krana tabiin nganti tok kula. Kula nerangno sampeyan. Lah bar sampeyan iki macet ta ora kurang roh. Apa ilmu berhenti di sini apa ndak ada? Nah, dewe Mbah Mun alamate kiai manfaat nak di murid alim. Aku cara ora di murid alim ya isin gak jadi kiai. Nah, untung aku di murid alim. Kalau nak ora ya sini-sini wong. Imam Haromen di murid Imam Ghazali. Zakaria Al-Ansari di murid Ibnu Hajar Al-Haytami. Ibnu Hajar Al-Haytami di murid Fathul Mu'in sing aran Fathul Mu'in Zainuddin napa. Mergo ilmu iku kudu sambung. Ya wis disebut lam yakunil ladzina kafaru min ahlil kitab wal musyrikin munfaqina hatta ta'tiyahumul bayyinah. La bayyinah iku diterangno ulama. Nggih ngeten misale contoh. Riyen tiyang Yunani iku nak darani Tuhan itu logos. Logos itu log itu logika. Jika Tuhan itu kayak sifat, bukan kayak ya memang sifat menurut mereka. Rungokno ya. Berhubung Tuhan itu lahut nasut, logos itu sifat, butuh bersemayam. Itu beratus-ratus tahun orang berpikir kalau Tuhan itu logos. Jika dalam ilmu filsafat yang namanya Tuhan itu akal awal, akal logika. Akal itu apa? Logika. Mulai disebut metodologi, sosiologi, apa-apa, agar log-log itu maknanya akal. Ketika orang-orang Italia, orang-orang Persia tertanam pikiran orang Yunani, ketika ada Yesus, ada Isa dianggap wadai Tuhan. Karena Tuhan itu sifat bersemayam di dirinya Isa. Kemudian ulama menjelaskan mulai Rasulullah, Sayyidul Ulama tentu Rasulullah. Biasa Sayyid Muhammad dalam karangnya ngendikan Rasulullah itu Sayyidul Ulama wa Sayyidul Uqala. Kemudian Rasulullah menjelaskan yang namanya sifat itu tidak bisa berdiri tanpa zat. Kok aneh, ono sifat kok ora ono apa? Nak jenenge sifat itu kudu nempel. Wong sifat itu maknanya sifatul mausuf, sifatnya zat. Akhirnya ulama mentradisikan, kowe nak kenal Allah siji kowe kudu daran Allah iku zat.
Mulane kita mulai cilik diarani Allah iku sapa? Allah iku zat sing wajib wujud. Ora kok Allah iku sifat. Mergo nak sifat resikone kok Allah gentayangan perkara ini sifat goleki. Paham? Iku ulama. Akhirnya nerangno jelimet kene ra iso sok agar cah cilik kon ngapal lho wujud kita bako mukhalafatul hawadisi qiyamuhu bi nafsihi. Wis diterangno qiyamuhu sing jenenge pangeran yo wani berdiri sendiri. Pangeran sing golek ada, pangeran sing golek zat, golek panggonan. Panggonane teko terlambat misalnya. Kan aneh. Jika orang Islam tertanam Allah itu zat. Mulai cilik terang wujud kita bako mukhalafatul hawadisi. Wes. Terus mulai rada iso ngaji diterang. Ora sekedar wujud Allah wajibil wujud. Sing darane wajib piye? Malaya tasawwaru fil akli adamuhu. Akal ndak membayangkan ndak ada. Kowe iso bayangno alam ini tanpa yang gawe? Kan gak iso. Tetep darani alam ono sing gawe. Lah sing gawe kudune wajibil wujud. Wujudnya harus wajib. Lewat penjelasan ulama begini terus wong Islam kabeh iman ku nyambung. Ana sing ngalami nyuwun sewu proses kristenisasi butike dhuwit, butike sarimi, tetep ra iso dekne di logika liyane Allah sing pangeran. Entekno oleh murid ning Amerika ning Kanada. Entekno percontohan bahwa negara non muslim lebih makmur ketimbang negara Islam. Negara Islam Syria konflik, Ethiopia kelaparan. Mbok wong ngakoni percontohan negara makmur iku Eropa, tetep kon kafir ora gelem. Perkarane akale wong Islam ngerti nek logika sing bener iku la ilaha illallah. Iku baru kae sapa jajak. Baru kae ulama. Paham ya? Mulane wong iku kon regani laulal ulama, lama arafnal anbiya. Walal murabbi, lama arafna rabbi. Paham ya maksudnya? Ora kok sampean saiki regani kula tenan ora perlu, kula wis wong ikhlas. Tapi sampean kudu ngerti, logika-logika iki ngerti. Mulane ana anis kurli wali-wali. Wallati ayyadaka bi nasrihi wa bil mukminin. Muhammad ditulung Allah lan ditulung wong mukmin. Ora kok terus wong mukmin niku penting kaya Allah nggih boten. Tentu kita tahu pentingnya wong mukmin ya ora setingkat pentingnya Allah. Pentingnya wong tua ya ora setingkat pentingnya Allah. Pentingnya guru ya ora setingkat pentingnya Allah. Ora bakal wong waras mensejajarkan guru mbek pangeran. Tapi nek kowe sombong menyebut wong tua ki jelas sombong. Misale ke mlebu swarga tak kok. Hen kowe kok mlebu swarga kena apa? Kula taat Gusti ngaten-ngaten. Wes ketok nggih Gusti. Celek mesti pangeran nanti. Wong tuamu ning ndi? Mboten urusan Gusti. Mun nafsi-nafsi, pasti dia mesti diamu. Kowe kok iso sujud sebab apa? Wis sebab wujud. Sing lahirno sapa? Wong tua kula. Ora iso wong tua gak katut tuh gak iso. Mesti katut. Mulane jeng ben kata sing kaget tiang-tiang niku mlebu swarga cucu. Gusti kula ora diamal apa mlebu swarga kok anakmu. Mulane kowe iku sampeyan ngaget wong tuamu kabeh lho. Napa jenenge mlebu swarga lho ya. Ini riwayatnya mutawatir. Mulane riyen Mbah Zubair sering cerita, Mbah Zubair ape Mbah Mun sering cerita. Dhisik ujung ana kiai jenenge Kiai Saleh wali merah karuan. Pondoke gede. Nah, murid-muridnya Madura itu kultus. Wong kok bapake alim, anake alim mesti bapake banget alime. Biasane wong alim ya anake wong alim. Bareng bapake dolan nguyuh antar-antar pinggir musala. Ditakwil piye ra kena, ditakwil jadab ora kena, ditakwil gendeng kiai kok gendeng. Sesuk ana tamu Madura gak trimo, tanya Pak Yai. Dulu saya ini berkeyakinan kalau Bapak Kiai lebih alim ketimbang Pak Kiai, tapi Bapak Kiai kok nguyuh depan musala. Ditakwil piye ora kena kan? Jadab yo ora elegan lah jen. Jadab ora yo ngalor ngidul tapi aja nguyuh ning pinggir musala. Ya jadab kan yo ana prosedure. Yo sing pantes lah misale. Ngomong ora jelas, mbok terus ana wong sing nakwil macam-macam lah iku cek macam lan aku yo pikir becet kan tetep ora keren to. Akhirnya kiai ini jawab enak, bapakku itu alim je. Kok iso? Kok sakit ya wong nguyuh pikir musuh. Dekne ku mutusno aku mondok. Jadi aku sing kiai mondok udik. Lan dekne ku alim. Mergo dekne ning uripe ku mutusno aku mondok. Akhirnya aku dadi wong alim. Sing bodho iku mbah. Karena gak mondokno bapak. Jadi bapakmu sing ra jelas lah itu di keputusan terpenting mondokno kuwe. Kowe ora usah jelas kok mlebu swarga.
Mulane wong tua ora iso dibuak pangeran nggih. Mulane waqur rabbir hamduma kama rabbayani. Pangeran ku mau ndek keputusan sitok. Wa qadha rabbuka alla ta'budu illa iya wa bil walidaini ihsan. Keputusane pangeran mu sitok. Nek ambek pangeran kowe nyembah, ambek wong tua sing apik. Wong tua dalam konteks dunia belajar mengajar memasukkan guru wong tuamu firroh. Lah saiki wong ora roh ngene-ngene iki wasilah kafir, wasilah bidah. Lho sing nyembah guru sapa ora ono, sing nyembah wong tuwa iku ora. Ini mensejajarkan guru dengan Tuhan. Lho sing mulang iku pangeran. Nang ngono Quran nak murtad pisan wong anis kurli wali-walide kaya atofe nganggo wawu. Atofe nganggo napa? Wawu iku limut lakil. Lho ora ngono pikirane kabeh wong ora ngono. Wong pangeran ngersakno wujudem lewat wong tuwa. Berarti wong tuamu didesain spesial mergo nglahirno kowe. Nek kowe top lho ya. Nek kowe ra top berarti wong tuamu didesain wong kecelakaan mergo ditakdir nglahirno kowe. Mulane nak nabi ku wong mulya, gelem ra gelem kowe kudu darani bapake nabi wong mulya, mergo wong mulya mesti dilahirno wong mulya. Mulane disebut hafizul ilahu karamatal li Muhammadin abahul amjad saunal lismi. Kanjeng Nabi ku wong mulya dijogo bapak-bapak ngati Nabi Ibrahim wong spesial mergo hafizul ilahu karamatan li Muhammadin. Allah jogo babae Nabi mergo mulyakno Nabi. Abahul amjad babae Nabi. Saunal lismihi mergo jogo namane Nabi. Iku semesti. Iku otomatis. Mulane rata-rata wong alim kayak keberatan rata-rata wong alim ya anak wong alim anak rata-rata. Meskipun iku iso berubah. Tapi kudu perjuangan yang merubah. Bapak murah alim kowe maksa napa? Alim wae iku butuh ekstra. Tapi mungkin pengiran kuasa, mungkin naik buktekno, ya mungkin naik. Yo mungkin naik. Soalnya aku ra anak kiai, tapi aku sombuktekno luwih alim di Gus Bak. Gak apa-apa buktekno. Mulane cara teng Pantura ngoten, kadang wong ora anak kiai do grembeng. Wah, sera anak kiai alim lah ya ora ngarep dadi kiai. Jare ngomong sing grembeng-grembeng. Tapi jare sing gak apa-apa nek kowe alim menandingi Gus Naji, Gus Koyum, Gus-gus sing anak kiai. Wah, nek iku berat. Lan Pantura iku sing alim-alim kaliber yen anak iki. Gak apa-apa. Teng Pantura iku jek usum anak kiai alim alama. Juga nak teng mriki kira. Teng Pantura iku jek usum, jek muruah ora anak kiai alim iku jek isin. Teng mriki lah tak pikir nggih ngoten. Ten normale kan anak kiai alim isin. Kudune ngoten normale. Ini penting kula aturaken. Jadi kula warai malih iki. Kula nu sering ngaji ke tiyang-tiyang saleh-saleh. Beliau ngaji kula ngaji beliau cocokan kita. Bahkan kadang ya takriran bersama. Niku pancen ngoten nggih. Laulal ulama lama arafnal anbiya. Walau la murabbi lama arafna eling-eling. Mulane sanad itu dipegang oleh ulama. Saya itu hafal sanad. Misalnya saya ngaji bapak, misalnya bapak ngaji Badullah sampai ini terus, atau ngaji Bahmun ngaji Bakarim ngaji Basim Asari, Basim ngaji Bakholil Bangkalan, Bakholil ngaji Senawi Banten, atau Bakholil ngaji Mbah Mahfud Termas. Mbah Mahfud punya abah namanya Abdullah. Abai ngaji kalian Mbak Abdul Manan. Lah Mbak Abdul Manan ini pun ngaji Mbak Sayyid Zabidi sengarang nopo Ithafus Sadat Al-Muttaqin. Sarai kitab nopo Ihya. Karena itu tadi, kenapa sanad itu kita hitung? Karena walau lal murabbi lama arafna nopo. Dan kita sampai Rasulullah itu ya lewat penjelasan tadi. Kowe kok roh nak Muhammad itu nabi. Mergo dijelas sampai ulama. Nabi itu sidik, amanat, tabligh, fatwa. Nabi ora mungkin bodoni. Mergo nak nabi bodoni berarti nabi mengesankan bohong itu boleh. Jangan-jangan tentang Tuhan juga dia bohong. Makanya nabi itu enggak boleh bohong bahkan sebelum jadi nabi. Karena kalau dia pernah bohong sebelum jadi nabi, jangan-jangan dia juga bohong tentang klaim dia seorang nabi. Kue ngerti nak nabi mesti bener sing nerangno sapa jajak. Olah. Jadi ulama ini luar biasa. Umpama ulama terpaksa kalah mbek wong sugih. Iku kudu ikhlas iki paham. Umpama sok kalah. Mergo ora cerita, mulane kula nuduh muga-muga cerita iki ra bener. Kula bolak-balik ngaji, muga-muga cerita iki ra bener. Kula tapi terpaksa tau maca ini ku. Tak lalek-lalekno kitab. Nganti saiki kula lali. Muga-muga ora ana tenan kitab iki.
ana wong sugih dermawan, fakir sabar ambek wong mati fisabilillah. Mati fisabilillah, boten mati bom bunuh diri, pokoke mati fisabilillah. Mbok sing fisabilillah sing tenan riyen. Lha iku ning pintu swarga sing telu bantah-bantahan. Wong pidol kabeh, sarwan bis swarga arek mlebu bantah-bantahan. Aku sih jare sing mati syahid. Kok iso? Wes jelas pahalanya syuhada itu luar biasa. Jenenge mati syahid itu spesial. Sing bis swarga aku sih. Jare sing lomo sugih, aku sih fadilah wong sugih lomo luar biasa. Aku sih jare sing kire sabar ruhin barang, aku sih kire sabar ku abot ngawur iki. Wong telu bantah-bantahan. Iku mau Mustofa Ruhin sak kelompok fakir sabar. Akhirnya Allah ngutus Jibril. Jibril cek iku pisah. Rebutan disian lho, tetep mlebu swarga kabeh. Takoki Jibril. Syahid, kowe kok roh nak mati syahid mlebu swarga. Dawuhe Pak Kiai. Nak ngono sapa sing mlebu swarga sik? Nggih Pak Kiai mawon. Terus sing kiri, sing sabar kan? Kiri sabar, kowe kok sabar kiri? Gara-gara sing nasihati sapa Pak Kiai. Wes ikhlas Kiai mung dhisik nggih. Dari sing sugih. Kowe kok roh nak sedekah ganjarane akeh jare sapa? Nggih jare Pak Kiai. Wes sepakat Kiai sik mlebu. Nggih, wes. Yang keempat tuh kiai. Kiai ini rawani mlebu. Lho kowe disepakati mlebu sik ora mlebu. Sing biayai kula niku. Masalah sing biayai kula niku. Wong sugih mau. Sing akhirnya sing melarat wong sugih dunya akhirat menang ae. Dadi wong telu wis sepakat kiai ini sik sing mlebu perkarane. Ya perkara ini mau, kue roh fadilah itu gara-gara kiai ini rawani mlebu. Kenapa rawani mlebu? Nih iku Pak, malaikat Jibril masalah kula mondok kula sing bangun niku. Bolak-balik wong sugih benar. Nah, mulane kula niku rapati cocok mbek crita niki. Ora tenang. Kula kalau ganti saiki cek keberatan mbek crita niki. Dadi kula niku maca kitab niku kadang ya keberatan mbek isine. Nah malaikat Jibril kan pinter logikane. Syahid, kowe kok ngerti fadilah syahid jari sapa? Jari Pak Kiai. Wong lomo kira fadilah sedekah jari sapa? Jari ijek bener lah. Iki pas kiai ini pe mlebu rawani sungkan sing sugih. Dadi wong sugih nyungkani nganti tok akhirat. Paham iki ngene iki. Wis ngono, ikhlas ra ikhlas kowe kudu nampa. Tapi cara aku dadi malaikat Jibril bareng susah apa? Cara aku lho dadi malaikat Jibril mlebu bareng susah apa? Tapi lagi-lagi nih wae kula terangno nggih aja geman. Lah niki kita ngaji be ulama nggih. Kita pun kula lah ya ora setuju. Orang yang berlebihan tawasul kula ya ora setuju. Tapi nak tawasul kok salahno nemen-nemen nggih kula ora setuju. Piye-piye Allah gak ada adat malam yaskurin nas lam yaskurillah. Wong ora matur nuwun mbek jasane wong ya ora matur nuwun mbek Allah. Piye-piye kira di dhuwit ora utang pangeran, utang tanggamu. Mulane ning swarga ya jare wong, swarga terkenale kaya apa? Wong sesuwan pangeran. Jare sapa? Wong ning swarga ya do amen ngeloni widadari. Piye-piye iki iku makhluk sing mbok nikmati tetep makhluk. Sowan pangeran tetep kadang-kadang. Iku nunjukno manusa kaya apa hebate sing ning swarga. Wis par pangeran wong ning swarga, tapi yang ijek makhluk statusnya. Tetep jenenge makhluk sing mbok keloni ya makhluk. Jare kabare widadari ini iku pira kan? Jare bocah paling elek kriting iki jek 70 kan ya. Gak kira nih swarga kan tetap hubungannya makhluk. Mergo kowe makhluk tetap hubungan mbak. Meskipun ada kondisi tertentu kowe sowan pangeran. Iku nunjukno makhluk ndak hebate opo. Lah iya mulane kita ora Kanjeng Nabi yo barokah guru barokah guru barokah guru. Sehingga kita punya tradisi matehai guru. Saiki wong ngono iku disoal. Bid'ah enggak ada tuntunannya Nabi. Lah Nabi pe matehai sapa ora tau ngaji sapa-sapa. Aneh Bu. Nabi ora tau mondok termas, ora tau mondok lirboyo. Tapi kon matehai sapa? Mosok Kanjeng Nabi lah berarti Basim Pasar malah lucu. Aneh-aneh. Boyo mikir. Aneh-aneh biasa wae. Iku jelas Quran niku ya ma'anis kurli wali-walide. Sampai ngendikan malam yaskurin nas lam yaskurin.
Ora terus bar iki sampean Fatihah iku lho ya ora usah. Biasa. Awakmu dhewe lho Fatihah. Lah ya mergo muwasalah kita iku barokah penjelasane ulama. Iku jenenge napa? Hatta ta'tiyahumul bayyina rasulun minallah yatlu suhufam mutahharah. Mangane Kanjeng Nabi ngendikan al ulama warasatul anbiya. Sing ulama iku warise Nabi. Iku sing iso nerangno tauhid iku ulama. Jajal saiki barokah umat Nabi ditunggoni ulama. Nabi Musa itu nabi. Ketika neng turi Sina itu umatnya ditunggoni Nabi Harun, tetap nyembah anak sapi. Padahal ditunggoni Nabi, rupanya Nabi Harun. Umatnya Nabi mau terima ditunggoni ulama, ora ono sing nyembah sapi. Mereka mulai cilik diulang tauhid, pangeran itu mau pangeran Allah tok. Ora ono pangeran sing wajib disembah kecuali mulai cilik diterangno digo pujian. Wujud kita bakok. Sampai anak ora salat hafal wujud kita bakok. Sampai wong ra salat takok iku mbu swarga tan neraka wong kok ora salat. Swarga neraka karek apa ora karek kowe lho. Sing ra salat iso bantah kiai nang ngene. PKI wis iso bantah ana ora salat. Kowe ora salat mlebu neraka. Apa nerakane mbahmu nerakane Allah terserah Allah cek swarga cek ora. Lho ora salat kowe iso nyebut apa gak kondang tapi Indonesia. Barokahe ditunggoni kondang wong Indonesia, ora salat wae jek sithik-sithik muni. Kondang wong Indonesia sejos tenan tau gitu. Wong ra salat do tatonan, ono Habib saya do teko, tenang ae. Sing ra salat seneng Nabi teng Indonesia. Apa meneh sing salat. Ki ora usah muni, ngopo artine maulid ora salat wis ta. Lumayan nek seneng Nabi. Wis ra salat ra seneng Nabi malah wis seneng sapa. Kulo nu nate nekani acara Habib saya teng Tuban iki kisah nyata. Kulo bojo kulo Ibu Hasan. Sing Hasan melok seker teng Arab bocah-bocah. Sing kulo mung tuwa wis kok buri. Iku wonten cah putri niku tatonan wis gak jilbaban. Yo nari-nari selawatan. Nah kulo sebagai wong alim yo pangeran niku nang kersane ora ono sing mokal. Yo macake ngono yo kok seneng Kanjeng Nabi. Es mugi-mugi jenengan tampi Gusti Allah ngono. Kalau enggak jenis wong fikih terus ngritik, sapa artine seneng Nabi, gak ngindahno sunah Nabi, gak gelem nutupi aurat ngene-ngene. Ya gak nutupi aurat iku melanggar perintah Nabi. Tapi dekne seneng Nabi ya kebek, seneng ora oleh. Seneng ora usah syarat, tapi seneng ae. Soal Quran ya biasa, apa kowe seneng Nabi sempurna kan ya ora. Wong sing pidato semangat Maulid Nabi ono sing nyalami template. Apa Nabi dhisik zaman dakwah ono sing salam template kan yo ora. Padha iku yo ora persis Kanjeng Nabi. Yo ora persis yo ora persis kabeh. Ya biasa wae. Sama tak ceritani ini hadis Bukhari, ini hadis Sahih. Riyen zaman Nabi nonton tiyang pemabuk syaribul khamri. Tapi mabuk nara ketemu Nabi ora lego. Yo mabuk terus. Jenenge iku Abdullah, celukane iku Khimar, saking double kick. Kanca-kanca nak nyeluk ya Khimar. Ini hadis Sahih. Sampeyan delok teng Kitabul Adab teng Sahih Bukhari. Itu Nabi sebagai tokoh yang adil, itu setiap dia minum ya dicambuk sama Nabi. Kadang 20 kali, kadang 30 kali sehingga enggak ada batasan pencambukan orang syaribul khamr. Tapi nak pangan Nabi ya nangis. Ya Rasulullah saya ini orang fasik, tapi kalau saya enggak ketemu kau itu rindu. Sampai pernah suatu saat dia dicambuk sama beberapa sahabat terus dimaki-maki. Kamu itu seneng Nabi kok begini. Kamu itu dekat laknat. Tapi Nabi rawuh ngendikan la tal anuhu fa innahu yuhibbu wa rasulullah. Ya aja nglaknati ndekne ngono-ngono seneng Allah lan Rasul. Sehingga ngendikane ulama ahli sunnah, orang yang enggak sempurna ngikuti semua sunnahnya Nabi tetap bisa dikategorikan seneng Nabi. Meskipun dalam banyak hal dia melang. Karena itu sisi manusia. Jadi semuanya itu manusia, itu kompleks manusia. Nah, oleh nyarai Ibnu Hajar dan Imam Ghazali, kalau saya apal takbir teng Ihya. Falam yukhrijhu bil ma'siyah anil mahabbah. Itu saya apal betul takbirnya, bukan falam tukhriju pakai tak enggak, tapi falam yukhriju pakai ya. Artinya kalau pakai ya domirnya itu kembali ke Rasulullah, itu beda sekali. Berarti kalau dimaknani gini, falam yukhrij mongko ora ngetokno sapa Kanjeng Nabi hu ing hadar rajul bil maksiati sebab nglakoni maksiat yaitu minum arak anil mahabbati lillah wa rasulih. Rasulullah sendiri yang tidak menghukumi orang itu keluar dari mahabbah meskipun tetap maksiat.
Karena ya orang itu kadarnya beda-beda. Karena ada wong preman tapi senengannya para kiai. Gak gelem dek ngegeng ning perapatan ning terminal, tetep ngegenge ning kiai ya akeh yo aneh pangeran anggere. Jadi itu urusannya pangeran. Makanya di Ihya itu ada cerita ya, ada bajingan gitu. Senengane itu delok Nabi Isa nak liwat mbek kaum Hawariyin. Marak rawani. Senengane delok wong kok saleh ngono. Saking senengnya itu tahu spontan dia itu tahu-tahu jalan di belakang orang Hawariyin. Hawariyin penderek Nabi Isa, di depan Isa, terus dua sahabat Hawariyin, terakhir dia. Karena dia merasa orang nakal, dia paling belakang. Nah orang Hawariyin ini ada yang sombong. Dia merasa orang suci, gak mau berjejer sama orang fasik. Dia jalannya agak ke depan, jejer Nabi Isa. Saat itu juga Allah memberi wahyu ke Nabi Isa, ya Isa, liyasta'ni fa'al amal. Orang itu harus memulai amal semua. Yang Hawariyin santri kamu amal baiknya saya hapus semua. Yang bajingan ini jahatnya, maksiatnya saya hapus semua. Sama-sama nol. Yang satu nol karena ujub, yang satu nol karena istirok binafsih, karena melecehkan dirinya sendiri, nggak berani jejer wong soleh. Ya karena itu tadi dia punya kerinduan, masalah nakal tapi punya kerinduan sama orang. Terus yang Jawa Timur itu, mbok maling, mbok gento, nak salaman pikir nyucuk. Di Pasuruan itu pernah ada kejadian unik. Ini yang cerita keluarganya Pak Hamid Pasuruan, masyhur itu. Pak Hamid yang terkenal wali, masyhur. Itu ada dua pemuda mabuk. Itu tukaran tuh gara-gara Mbah Hamid, gara-gara fotonya. Jadi di rumahnya dia itu ada fotonya Mbah Hamid. Foto, Mbah Hamid sudah meninggal, foto, sekarang lagi foto. Terus karena yang satu biasa mabuk, yang satu ya biasa mabuk, dua-duanya sama mabuk. Terus jare sikak ngene, aja minum kene cak ra enak ana fotone Mbah Hamid. Ala cak foto wae ten. Lha iku bantah-bantah nganti tukaran mau perkara. Foto piye iki? Foto-foto wong mabuk. Ngawur cak. Kok orang gergani fotone Ki Hamid iku bantah-bantah foto. Artinya bisa saja orang biasa maksiat masih mencintai orang soleh. Itu masih mungkin. Kamu jangan mengatakan kalau maksiat mesti enggak mencintai Allah dan Rasul, enggak mesti. Nah kalau begitu berarti gak ada maksiat kepengen tobat, ora tau seneng Allah gak dong. Terus orang usah sok suci, jadi wong biasa. Paham gitu. Terus ini malah nih kulon ini, dia seneng mawon, wong soleh, nekane, kulo tengguri. Dia kulo sering digugat sama fakir-fakir. Nah, cara kulo ora bener Gus. Apa artinya nekane maulid ini Rasulullah? Ilmu muji agak. Sampai kulo rawani bantah deh, protes-protes mengenai cara-cara aneh-aneh. Ya itu memang seperti itu. Makanya masyhur ya. Nih dunia kitab tasawuf nih masyhur sekali bahwa porsinya orang-orang maksiat itu asal mukmin itu masih diharapkan. Kok nggih wow, kulo niku bolak-balik, kulo kan termasuk peneliti. Pernah ada kapal pesiar itu sebagian penumpangnya itu muslim mengadakan Jumatan. Terus ada orang yang merasa risih karena ada Jumatan, kemudian orang ini gerutu. Jangan gerutu itu tonggo kulo. Ya rapati sholat ya. Kapal kanggo wong akeh sing nyewa akeh tinggu Jumatan ini mengganggu kita. Ngajak jagungan sing ra melok gelem Jumatan. Lha iku sing ra gelem Jumatan jotosi. Coba Wancok kan ngenyak wong sholat. Lah kamu sendiri dah sholat. Oh, gak penting aku ora sholat. Sementing ana ngenyak wong sholat aku ora trimo aja. Lah kowe agak sholat. Iya Gus, tapi ana ngenyak sholat aku ora trimo. Lah kowe agak sholat. Yo ora Gus. Waduh, mate apa. Yo padan. Wis model wong mukmin iku njen unik. Jadi rasa bo masjid tenane nyumbang masjid. Ya biasa nek wong mukmin ya kelakon. Yang rata mau masjid atau sebagian masjid untuk semangat, nyumbang. Rata nekani pengajian atau tarian pengajian. Biasanya orang Islam jadi sunik tenan, terus kena dielmoni tenan. Penting nyumbang masjid. Lalu dia rano masjid, oh betul. Hingga gue ngadepi umum zaman akhir, repot. Nah, kenapa maksiat ini tidak bisa mengganggu keimanan? Baru kayak penjelasan ulama. Iku nak iman itu sesuatu yang permanen. Iman itu eksak kayak 1 tambah 1 2, 2 tambah 2 4. Iku wah lonte yo muni 2 tambah 2 4. Rektor Al Azhar yo muni 4. Paham? Lah
Ulama itu wong paling sukses mentauhidkan umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kaya eksak. Sehingga wong paling fasik lah mbok kondarani pangeran telu ora gelem. Kondarani watu pangeran ora gelem. Tetep muni la ilaha illallah. Di sini kadang Nabi ngendikan mangqala la ilaha illallah dakhalal jannah wa in zana wa in sarqa. Wong anggere lafadzno la ilaha illallah dakhalal jannah. Senajan to wonge tau zina tau maling. Artinya gini, umat Nabi mbok tau maling lah iku tetep keyakinane pangeran ku Allah Subhanahu wa taala. Iku unike umat Kanjeng Nabi. Jadi maksiat lah iku ora iso ganggu napa iman. Tentu maksiat tetap maksiat juga aja salah paham. Maksiat tetap maksiat, tapi umat Nabi maksiat itu gak ganggu. Jajal wong sing biasa maling, biasa korupsi. Terus omongin ini, ayo jadi PKI ya, rasa agama-agumunan. Penak, zina halal, maling halal, ora ono hukum, ora ono neraka, ora ono swarga. Mesti ra cangkem mudah sembuh, mesti ra. Ngawur, zina tetep haram, maling tetep haram. Lah soal kok nglakoni beto mesti ora jawaban. Wong bingung ngadepi umat Nabi zaman akhir. Iku pancen unik, umat Nabi unik. Mergo ditunggoni ulama, sehingga imannya itu enggak pernah dikompensasikan dengan apapun. Sehingga misalnya ditawari agama yang menghalalkan maling, menghalalkan zina tetap gak gitu. Seneng agama Islam sing ngaramno zina. Ya unik ta ora? Ya unik. Lah iku barokah ulama. Iku hatta tak diamul bayinah. Mergo ulama jelasno welo-welo pentingnya iman. Wah ulama tiap pidato nomor 1 syukur atas nikmat iman dan Islam. Tiap ono mati ge mugi-mugi mati beto iman Islam. Mulai sing paham pikiran iku nganti sing mau rutin tok pokoke muni ngono. Mulai sing paham nganti sing dadi ora paham pokoke rutine ya muni nggih mungkin pun mati ge mugi-mugi sangu iman Islam ge ora paham terus pokoke muni ngono. Saking pentingnya iman Islam. Mandono wong mabuk nak sowan kula wis dadi wong rusak napa wong kula lakoni nggih kok dongakno kula mati beto iman napa Islam. Ya tapi aja kon aku go dhewe wis omong. Ngono mbok titipno aku terus. Nggih wis kula go piye ya maksiate dilereni latihan namanya. Paham gitu, jadi muwasalah maknanya jelas. Barokah penjelasan iman ini tetap ila yaumil qiyamah. Kulo nu nate niki kisah nyata ya. Ada orang itu sampai nangis kalau terang. Ulama itu barokah. Ora ono barokah kok ulama. Wis akeh wiridan iku cek dhuwur kula derajate sampeyan. Kok ulama nak bener tenan niku ngalah-ngalahno wong wiridan swidak napa. Jadi ulama sitok ambek wong wiridan 1000 niku cek unggul ulama napa sitok. Tapi ulama tenan sing waras. Ukuran waras ya alim nomor loro rasa seneng duwe. Ukurane loro tok iso alim nomor loro rasa seneng duwe. Nah duwe oleh tapi ora seneng Mus. Seneng repot. Kula terangno ngeten. Wong iku kudu zakat. Jenenge zakat itu misalnya di wedhus 40. Lan wis haul. Haul wis umure pinten? Setahun. Kepemilikan 40 wajib zakat. Lah maknane zakat itu donyane tambah. Wong zakat itu maknane ada setakok. Logikane piye lho Gus? Wong wedhuse 40 zakat sitok kok dadi tambah. Kudune kan karek 30. Ya teko kowe lho sing rusak Islam. Ini lho blok tak terangno. Wedhus 40 iku wajib zakat tuh nek wis umure setahun. Setahun niku nek sing selingkuh 20, iku wedhus 40 wis dadi piro? Sanggep ae sing selingkuh 20 piro Mas? 20 ada anak loronan piro? Gak 20 ada anak loronan kan 40 ambek induke 40 kan boten sing 20 kan gak ada anak kan tetep dunia aslinya kan 40 sing 20 ada anak loronan kan anak itu tambah 40 berarti kan jadi piro 80 saiki nak zakat sitok berarti kan jadi 7,9 kalong apa kalong dia boten, lha iku pentinge ulama. Dadi ki nek nerangno zakat iku aja kaya wong bodho sing medhit. Zakat iku nek wedhus 40 ditokno sitok, terus karek 39 kesane wong kan cara wong sing biasa medhit. Waduh, kalong donyaku kan. Ora ngono logikane. Zakat iku kan wajibe 40 sakwise haul.
Wong di wedhus 40 sausé setahun rata-rata mundhake pira? Digawe anake loronan wae. Dadi 80. Iku nak sing manak 20, nak sing manak 40. Manake loronan. Pinten? 100 juta. 100 pinten? Gak 80 ditambah 40, 120 kan? Kita Pak Mustafa bukan matematika. 120. Nah 120 zakatnya tetap sitok. Perkarane kepemilikan yang baru kan umurnya ra nganti pinten? Setahun. Paling kan akhir tahun lagi do mana. Paling gak aku yang ngelatih umat bahwa zakat itu tidak 40 dikurangi 1 menjadi 3 nopo? 9 itu baru kayak ulama. Tapi nak ulama sing nerangno yo ngono 40 zakat sitok wah karek. Yo repot. Paham sih kalau maksud. Misalnya pari yo ngoten. Pari kena wineh entek pira? Entek gabah 10 kilo. Lah iya, iku nak jumlahe wis sekian pintal, misalnya 8 pintal ki wajib zakat. Wajib zakat 8 pintal kalong sakmene rak kalong iki. Cangkemmu 10 kilo dadi 8 pintal kok amen kalong nak ra utek elek. Mulane nerangno mulai ke pembibitane. Kadang kiai ku ora pinter lan nerangno, cung kowe nek duwe. Tapi mari ra tau ngaji, mau pidato terus tapi ra tau ngaji. Aku yo gumun. Wong pidato kula kadang yo protes, gak ilmiah blas, tapi mangkel itu yo dosa kalau sing nggawa siare napa Islam. Tapi nek ngaji mbok pidato yo rapati bener masa. Tapi tetep teko lho nek pengajian. Wae tapi go rame-ramenan ae ojo go ilmu. Tapi nek go ilmu anut ulama lho. Lho nggih pancen nase Nabi ngoten sok ben zaman akhir iku qalilun ulama'uhu katsirun khutbah. Ulama emu sithik tapi sing ngomong pidato akeh. Kira usah tersinggung masa dawuhe sapa. Aku sampe nerangno mbek guyon pasti dawuhe Nabi. Zaman akhir cirine mbek ulama sithik sing pidato. Akeh. Iku tuh kok tampa. Wong grono pengajian gede mesti teko teng guri. Jadi tiang-tiang nak sing roh kula. Gus, sampean ora seneng acara gede kok teko. Lah aku seneng siare Islam, nek takoki pangeran kuwi gedeng siar gak mboten Gusti kula nggih teko. Senajan kok guri kula teko. Tapi nek kula kon kok arep mau mari kene dase gede perkara ganggu kula legalno dadi. Kula tetep mau pidato lho. Atau misal wiridan teko kan aja. Karwane yang pangeran, maulid itu mana teko, selawatan mana teko. Enak misalnya pidato, Mustafa pidato serat teko. Ini gue guri teko, gue jaga nawa siar. Jadi bayinan itu penting, memberi penjelasan penting. Baru kayak penjelasan, wong gak janggal be Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Misalnya kawin akeh, gue ora usah mikir, wah Nabi itu istrinya banyak. Orang Barat itu bukti hiperseks. Perempuan satu tidak cukup sehingga dia harus istrinya banyak. Mestinya logikanya dibalik. Sekarang perempuan kata mereka kaum lemah. Saya ingin nulung kaum lemah satu itu baik. Kok bareng dua tidak baik kan aneh. Lah iya lagi. Orang lemah satu baik apa buruk? Baik. Harusnya dua lebih baik. Tiga lebih baik. Asal nolong loh. Masalahnya nak diwaya Mustafa diterlantarno. Lah iku sing marai haram. Paham ya? Lah iya kowe baru kayak penjelasan ini orang tidak janggal kenapa istrinya Nabi banyak, kenapa banyak ulama istrinya banyak. Karena tadi menolong kaum lemah satu baik. Jadi dua lebih baik, artinya tiga lebih baik. Asal nyata-nyata menolong. Tapi masalahnya kita kan seringnya tidak nolong. Wayo era iso nulung tenanan nglarakno bojo pertama. Lah itu sing mari innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Terus Nabi wong hebat, sing dadi ibine yo bangga, dadi mertuane bangga. Lah kowe sapa? Abi Sofyan gedenge pol mek Nabi, barang putrine digaros wong gagah mertuane Rasulullah. Lah nek wayo alim sik terkenal sik, sing mbok wayo yo bangga keluargane. Bangga. Lah wayo kowe. Lah dadi wong yo mikir lho, pasti wong mikir. Lah iku mulane kanjeng Nabi ngendikan pinter-pintere ulamaku nak iso jelasno. Itu disebut Rasulun minallah yatlu suhufam mutahhar. Mulane terkenal ngoten Sayyidina Ali. Sayyidina Ali wong paling taktis nak debat. Niku masyhur. Dia pernah debat sama orang komunis. Menurut saya di dunia dan akhirat itu enggak ada artinya. Sampeyan ora ono, swarga neraka ora ono. Sanane bar mati ya wis. Jawab Sayyidina Ali oleh diprovokasi gitu, Sayyidina Ali jawab enak. Ingka nama takulu haqqon, kalau jawab apal. Ingka nama takulu haqqon takhallastu wa takhallastu.
Kalau watakhallasna wa ingka nama nakulu haqqan takhallastu wa ahlak. Jika yang kamu katakan itu benar, nanti di akhirat itu tidak ada apa-apa. Rumah samu sing selamat kowe tok, akulah selamat padha-padha ora ono apa-apa. Lah iya dari wong komunis kan harus pede. Sok ben ora ono hisab, ora ono swarga, ora ono. Dari mati yo bas li. Ya malah penak to rumah samu sing selamat kowe tok, akulah pas iku yo selamat. Wong padha ora ono apa-apane dari dinali. Tapi nak sing tak omongno bener ono swarga neraka, aku selamat kowe ora. Akhire mikir, jangan-jangan kowe sing bener li. Mikir. Berarti iku pinter situ Sayyidina. Mulane terkenal ahli hujjah ge Sayyidina. Malah penak to ora selamat, rumah samu kedok sih selamat. Pas iku yo foto-foto selamat. Mulane wong kudu ngerti hujjah. Ini disebut qul falillahil hujjatul baligh. Makanya muwasalah kebenaran mulai nabi ila yaumil qiyamah lewat penjelasan. Disebut bayyinah. Disebut apa mangkana sing alaf napa? Awa mangkana maitan fa ahyaynahu wa ja'alna lahu nuran yamshi bihi finnas. Wong nak pinter memberi penjelasan iku duwe nur. Lah nur ini sing ngawal umat nabi ila yaumil qiyamah. Tapi nuri sing nggawa ulama. Gelem ra gelem kowe takdirem niku muridku misal. Cocok ra cocok. Mergo kowe ra iso ngaji Kanjeng Nabi, kowe ra iso bapak gedeng aku tuh. Wes penting Rasulullah. Pas kowe sowan Rasulullah takoki Kanjeng Nabi, kowe kok ora aku tuh jare sapa? Mboten jare sinten-sinten, langsung Nabi. Kok ora wong sombong. Nah, ya mulane ana hukum adab, ya ana hukum silsilah. Kulo nu apal sana. Misalnya mulai pulau ini wow sanad yang keluar terakan nganti dok Nabi misalnya dugi Imam Syafi'i ngaji Imam Malik ngaji Mbak Syihabuddin Az-Zuhri, Imam Syihabuddin Az-Zuhri ngaji Mbak Imam Nafi' itu ngaji Mbak Ibnu Umar menangi ngaji Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sehingga hukum-hukum fikih sing detail itu pun sanati dok Kanjeng Nabi. Hukum fikih sing detail, misalnya nggak tentang contohnya. Wong nak sing lanang mati kan wajib iddah. Iddah ini ku pinten 4 bulan 10 hari. Itu kalau tidak hamil. Tapi kalau dia hamil belum sampai 4 bulan 10 hari pun kalau sudah melahirkan sudah boleh nopo nikah lagi. Karena iddahnya orang mengandung adalah sampai melahirkan. Itu dulu jadi perdebatan ulama. Bagaimana kalau ada orang ditinggal mati suaminya, kemudian sebelum 1 bulan dia hamil ya, karena dia hamil terus melahirkan. Iddahnya nunggu sampai 4 bulan 10 hari apa cukup? Asal sudah nopo melahirkan. Terus Imam Syafi'i cerita, haddatsana Malik, qala haddatsana Zuhri, qala haddatsana Nafi', haddatsana Ibnu Umar, anna Subai'ah al-Aslamiyah tufiya anha zawjuha. Terus wa hiya hamil. Babak dasit tata asyara yauman wa doa. Terus faqala Nabi sallallahu alaihi wasallam in aradti an tankihi fankihi. Akhirnya terus ulama ngendikan iddahnya orang ditinggal suaminya normalnya adalah 4 bulan 10 hari jika dalam keadaan tidak hamil. Tapi kalau dia hamil iddahnya adalah melahirkan. Artinya kalau terus Sayyidina Umar ngendikan mbok sing lanang rung dipendem, kok pas iku wis nglahirno idah entek dari situ nomor oleh provokatif. Mbok sing lanang rung dipendem, kok dekne apa? Lahirno idah entek. Lah sampai hukum ngono wae sanate karo Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi hukum apa wae termasuk carane wiridan, kena apa wong toreko nak wiridan kok merem. Kok sanate toreko jan ngoten ketika Kanjeng Nabi marani Sayyidina Al-Ikhmid aina Ali bi patem merem wakul la ilaha illallah. Diwarai. Zakon nemi apa janggoten kudu pas jantungem kiri. Pas ngelepas nafas kudu mbok tarik ke depan, makili semua anggota tubuh. Ono sanate, iku pun ono sanate. Yo tok Kanjeng Nabi. Gelem ra gelem ya liwat guru. Mau eling-eling laulal ulama lama arafnal anbiya walal murabbi lama arafna rabbi. Mbok ora ana sing didik ingsun, murabbi sing didik lama arafna mongko ora kenal kita, rabbi ing pangeran ingsun.
Jadi kalau suwun, soalnya sampean misalnya, ojo berlebihan. Ya, yang percaya wasilah ya ojo berlebihan, yang nentang ya ojo berlebihan. Ini biasa. Cara dawuh Sayyid Muhammad, Mas yo aku setuju wasilah. Saya juga tidak menyarankan kalau semua doa pakai wasilah. Tapi bagi yang anti wasilah, tidak usah berlebihan menghukumi murtad. Seakan-akan kita ini mensejajarkan Allah dengan makhluknya. Ya tidak seperti itu. Di Quran biasa ada kata-kata huwallazi ayyadaka binasrihi wa bil mu'minin. Itu pakai wawu limutlaqil jam'i. Itu ada ayat apa anishkurli wa walide. Kanjeng Nabi ngendikan malam yaskurin nas dan yaskurin nas. Sehingga kadang Nabi ngendikan lebih ekstrim lagi ridho wa fi ridhol walide wa sakhatu wa fi sakhatil. Itu kan lucu kan, ridane Allah kok digantungno mbek makhluk. Orang buat protes Nabi ini gimana ini? Allah kat paling tinggi malah ridhonya digantung sama makhluk yang lebih rendah. Nuruti protes asosial. Ya ngajak gendeng bareng nak hadis ngono buat protes bisa. Yus ora usah ngono, soalnya Nabi ngendikan ngono ya kita berusaha supaya wong tuamu ridho mek kowe. Lah jare wong tuamu sing rewel ya innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Sematur Gusti ini hukum unik. Mestine kula golek ridane jenengan lewat ridane wong tua, tapi wong tua kula ini kasusnya unik. Wa anta alam jenengan sing langkung pirsa. Wis ngono wae padahal ini tapi tetep ora usah ngrubah hadis ridho wae. Wong tua kadang yo egois ora karuan. Wis ngono pangeran kersane kan. Mulane riyen masyhur ana sahabat jek enom badhe kapundhut ra iso mati-mati. Mergo ibuke urung raga, mangkel ibuke. Kanjeng Nabi pirsa kalau ini sebab ibunya diparani. Kanjeng Nabi memintakan supaya dia ridho tuh enggak mau ibunya. Nabi secara dramatis sampai ngendikan auqidu li khatoban, sahabatku golekno kayu. Dapat ngarep omah. Barang kayu mulai muruk, Kanjeng Nabi kadang dramatis. Iku dipraktekno. Di nopo ya Rasul, gue ngobong anak, timbang diobongin rokok tak obong saiki. Buatan Gusti ini ke anak pulau, buatan ikhlas tuan anak jenak diobong. Tapi nak agak bori dari itu kan diobong rokok doa. Dia pun rito kalau Gusti, mati itu sana jadi kena diakali juga. Diakali. Ya semua, gue rasa mikir ngono Allah sejajar be untuk ya rasa ngono. Allah itu aturan. Di antara aturannya Allah, wong regani makhluk. Di antara makhluk paling diregani Allah, wong tua, guru, wong sing berjasa. Ya semua ae rasa mbok anggap iku sirik kita cek. Cek hobi nek muni sithik-sithik. Sirik kowe nopo? Kita ini biasa mawon wonan ngandel kula. Ya mau eling-eling kata-katane tiang-tiang ulama riyen napa? Laulal ulama lama arafnal ambiya walau lal murabbi lama arafna napa? Kula nu nangis ya, kula eling di biat bapak nggih ngoten terus kula rate ketemu Habib-habib sing alim ya kadang kan ngaji kula cocokan nggih cocokan ilmu. Kula nu syukur mbek pangeran. Rata-rata sing nate mondok teng Sayyid Muhammad napa Sayyid Umar Hafid niku nggih kathah lah sing akrab ya kula. Terus nggih mesti rata-rata dolan tenggen kula. Nggih cocokan ilmu. Nggih tukar-tukaran kitab. Ora kok sampai hasil-hasilan duit wis repot tuh Pak. Kula niku kitab kula nganti lali, tak kekno wong ya jumlahe lali, kula dikeki wong ya lali. Mergo nggih sering tuker-tukeran. Ya seneng mau, karena tadi ilmu itu butuh muwasalah, butuh nopo? Butuh nopo? Muwasalah. Muwasalah itu saling nyambung. Mergo ulama nak guyon niku masuk akal tenan. Senawawi Banten niku ora salim-alime ulama. Niku riyen niku ya ketemu wong khawarit-khawarit sing ekstrem. Mulane ini Mustafa kalau selamat ora dadi khawarit, Pak. Riyen niku ulama biasa sowan raja kuwi biasa ngenteni antrian dhuwit gajian. Jenenge jaizah. Jaizah iku gaji penyuluhan ngoten. Mulane saiki nek ana ustaz dadi penyuluh ya mbae to. Kulo nu nganti saiki keselen nanda tangani mergo ustaz dhewe kepen dadi napa? Dadi napa? Penyuluh. Jadi gua ambek napa naib KUR Ragan iki tanda tangan. Pokoke anggere jenengan tanda tangan ya tak lebokno seleksi Gus mboten. Jadi kulo sing legalno dene wong waras ta ora. Lah niku ironis si bupati tadi atau pejabat itu enggak pernah dolan ning ulama. Akhirnya wong sing rada ekstrem mencibir ulama kok dolan ning pejabat, padahal pejabatnya ora tau dolan ulama. Senawi lagi guyon lucu. Mergo ulama iku roh gunane dhuwit, mulane golek dhuwit nganti tok pejabat. Lha iku saking pintere ulama iki.
Lah pejabat ora roh gunane ilmu, mulane ora tau sowan ulama. Akhire wong mulai dono, oh iya masuk akal juga. Mulane mosok nek kowe seneng rondo iku ora usah dicipe. Mergo kiai ini roh fungsine rondo iku. Lah rondone ora seneng fungsine kiai, mulane menolak. Lah rondone roh apa kiai ini roh fungsine rondo, mulane seneng. Kok ini sembayang nos tak wayo kok dia anak soleh ngaji umat Nabi akeh berarti pinter. Rondone menolak mah dirabi Mustafa mari melarat goblok ora roh fungsine kiai. Ora dadi urip rileks terus senawawi cek penak ya nerangno. Barokah ulama. Mesti kowe roh penjelas. Mana ana kiai seneng rondo kene ora usah mbok. Kiai kok katut kowe doan kok aja ngono. Kiai iku roh fungsine rondo. Bayangane ku diwayo nurono wong saleh. Lah rondone ra gelem. Perkarane ra roh fungsine. Ya, wis ngono wae. Utawa rondone pinter, kuwatir uripe lara ya ora masalah. Nek ora padha pintere ora. Tapi senawi kan rileks. Oleh nerangno iku rileks. Itu kan masyhur. Kalau sama nggak percaya lihat ketika beliau menjelaskan niku loh. Ayat amman huwa qanitun ana al-laili sajidau wa qa'ima yahdharul akhirata wa yarju rahmatar rabbi. Terus kul hal yastawil ladzina ya'lamuna wal ladzina la ya'lamun. Apa padha wong roh mbek ora? Itu coba saiki. Barokah para sahabat itu garwa tiyang Irak sampai kilang garwa tiyang Cina. Terus barokah ulama India rawuh teng Indonesia terus menikahi wanita setempat. Wong sakmene akeh Islam barokah nikahi wali-wali dhisik. Kok kowe ingkar wali? Mergo wali ora gunane. Wis ngono pangeran kersan. Soal kira wani nikah wae kuwi perkarane syarat sunat ku nak manfaat. Nak madorot itu ya dosa. Kowe wayang ku agake madorot. Bojo pertama melayu, kedua gak yakin. Akhirnya 1 tambah 1 jadi 0. Nggih 1 tambah 1 jadi. Kalau di kanca kiai Madura wayang. Saya punya rumah 2, Gus. Istri muda sama istri tua. 1 tambah 1 jadi teras masjid. Saya pulang dibentak istri pertama, muda juga dibentak, tidur di masjid. Ya wis ora mesti. Tapi baru kayak penjelasan tadi kira ya hatta tak tiarumul ayina eling-eling dadi kula suwun melane Kanjeng Nabi niku unik. Ya, uniknya ngeten iki, kabeh nabi agar kapundhut itu diganti nabi. Kecuali Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mau cukup diganti ulama, disebut al-ulama. Kanjeng Nabi nate guyon ngeten, guyon tapi guyone nabi ke hak. Jadi wa min karomatil Ghazali di kitab-kitab dijelaskan Kanjeng Nabi nate ngendikan ngeten, ulama umati karosuli Bani Israil, on riwayat ka ambiya Bani Israil. Ulama umatku itu fungsinya padha karo Nabi Bani Nabi Musa gak terima. Bagaimana mungkin ulama disejajarkan nopo? Disejajarkan nopo? Nah, sehingga dalam alam roh itu Nabi Musa gak terima. Sebenarnya mak loh. Iya dari kajian Nabi. Apa saya buktikan? Terus Nabi ninggali Imam Ghazali. Ya ora kowe mesti diceluk. Iso perkara. Imam Ghazali ditimbali ditakoki oleh Nabi Musa. Man anta ya. Kowe iku sapa ya? Imam Ghazali ku jawab anak Muhammad bin Muhammad bin Muhammad Al-Ghazali At-Tusi Asy-Syafi'i. Memang jenenge Imam Ghazali Muhammad sampai 3 kali. Anak Muhammad bin Muhammad bin Muhammad Al-Ghazali At-Tusi Asy-Syafi'i. Jawabnya sampai panjang. Saya ini Muhammad, anaknya Muhammad. Saya orang Tus dan saya bermadzhab Syafi'i. Nabi Musa mulai tersinggung. Ditakoki jeneng jawab kecangkeman panjang. Jawab Imam Ghazali lucu. Cek lumayan kula be jenengan. Kula nerangno jenengan pantes wong jenengan menungso. Jenengan malah kepanjangan. Padahal sing jenengan terangno ya alamus sirra wa akhfa. Ndak sing ngerti rahasia. Apa ujar Nabi Musa niku? Jenengan ate tangerti pangeran wa ma tilka biyamini kaya Musa. Sa sing mbok tangan-tangan nemu apa? Nabi Musa le jawab, qala dia asoya atawakkau alaiha wa husyu biya ala ghanami wal yafiha ma'arifu. Sa ning tangan-tangan nemu apa? Jadi Nabi Musa kan ini tongkat saya Gusti.
tak gawe jalan-jalan, tak pakai angon wedhus dan banyak fungsinya lagi Gusti. Nah iya, wong ditakoki iku apa kok jawab panjange ngono gitu. Akhirnya Nabi Musa mantuk, "Ya mat, umatem pinter-pinter." Tapi mergo sing diundang Imam Ghazali, cara sing diundang kowe ora perkara tok. Tapi itu memang nyata. Ya, umat Nabi nunggoni Nabi itu nyata. Saiki kaya Aleppo kaya apa? Ngerinya di Aleppo, ngerinya di Irak. Enggak ada orang yang terlintas pindah agama. Kayak apa kecewanya orang Islam dengan kehidupan ini? Tapi tetap tauhid itu mantap. Karena mereka menganggap tauhid kayak ilmu eksak. Kayak ilmu apa? Wong melarat yang muni 1 tambah 1 2, wong sugih muni 1 tambah 1 2. Ahok yang muni 2, Agus yang muni 2, Nusron yang muni 2, padha kabeh muni 2. Berak cocok kelah itu tetap muni napa? 2. Ayo saiki misale lonte betapa isa to sampe 2. Sono ulama muni, apa muni papat tah ben beda mek lonte ya gendeng jenenge tetep muni napa? Itu nah tauhid itu harus kayak eksak, sudah ilmu permanen. Mulane disebut nak wis tauhid kudu ansomi mil qalbi, wis permanen wis kaya ngene. Gelem napa la ilaha illallah. Mane kalimatu haqqin aliyah nahya wa aliyah namu wa biha nufatu insyaallah taala minal di kita. Lha iku umat Kanjeng Nabi barokah bayinah. Ya barokah napa? Bayinah. Mulane muwasalah sambunge ulama mbek Kanjeng Nabi, nak ulamae jek gelem nerangno. Ya, nak nerangno berarti gugur sangka dosa kitmanul ilmi. Tapi nak ulama dhewe ora gelem nerangno, wis inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mergo ilmu nek diterangno dadi gampang kok nang ngandel kula. Ya kayak pangeran nak nerangno kan penak. Muhal Isa lahir tanpa bapak. Lahir kok tanpa bapak. Pangeran lan nerangno gampang. Nak Isa muhal Adam wae muhal malah tanpa bapak. Tanpa napa? Mbok. Saiki wong mohal wis dadi tanah kok dadi manusa meneh. Ya berarti Nabi Adam ya mohal iku ya kok tanah dadi napa? Manusa. Jadi lewat penjelasan ini kan jadi gampang. Saiki kowe sampeyan dadi tanah, terus hidup lagi jadi manusia. Bedane apa mbek awal manusia yaitu dari napa? Dari napa? Lewat penjelasan itu setidaknya orang kan menganggap mungkin, ya mungkin sekali jadi tanah, jadi manusia. Kalau Nabi Adam dari tanah jadi apa? Manusia. Itu lama harus ngomong gini terus. Mulanya dari Imam Suyuti, walaqad wasalna larumul qala ay bayyana larumul qala. Rasulun minallah, napa? Yatlu suhufan mutahhar. Wa idza sami'u lan alikane krungu sapa wong akeh. Krungu maknane ya krungu Allah wa omongan sing ora penting. Aisyat matese bisuwan wal adalan piloro minal kufari sanging pira-pira wong kafir. Arodu mongko padha mengo sapa ngake anhu saking iki lalahu. Manane arodu itu mengabaikan. Jika mereka mendengar sesuatu yang enggak baik, mereka mengabaikan. Wa qalu lan padha dawuh sapa wong akeh, dawuh lana amaluna walakum amalukum. Kamu ya saya, kamu ya kamu. Lana amaluna. Lana itu tetap kedhe kita amaluna teng amal kita walakum lan iku tetep kedhe sira kabeh amalukum teng amal-amal sira kabeh. Salamun alaikum. Muga-muga te keselamatan iku alaikum ngatasi sira kabeh. Salam mutarokaten tegese salam perpisahan. Salim tum tegese salam sira kabeh minna sanging kita, minasat sanging bisuwan wa khairihi lan liyane bisuwan. Dadi wong apik iku nek dijawab omongan elek semuni salamun alaikum. Wis urusan dhewe-dhewe lan tadi orang goleki kita. Al jahilina ing pira-pira wong sing bodho. La nashabhum tegese orang ngancani kita hum ing jahili alam. Iki kula suwun ke sesuk nak menawi sing nganggur nderek wis pengen nggol niku. Insyaallah jam 6 kantor setengah 8. Oke. Nak Pak Rum kepen ngamal akan nggih kopi nak lali ya boten napa-napa orang kok tuntut. Sampai nak sake bayar ya ora apa-apa tapi. Tapi nak gelem ya terlalu ngamal arang-arang kok. Bayar jelas kalau kepengen saat ini ilmu hadis itu sudah difitnah. Sidik-sidik uang takok hadisnya sahih ta ora macam-macam. Sampeyan ben ngerti kayak apa dulu Imam Bukhari meneliti hadis. Dan kayak apa meskipun hadis itu sahih, ternyata punya makna itibar. Ya, punya makna nopo? Dan makna itibar ini kemudian yang meluas menjadi makna yang diikuti mazhab ahli sunnah.
Misalnya begini, kalau contohkan, ini termasuk kealimannya Imam Bukhari, terus kemudian diikuti Imam Ghazali sampai ke kita, ini sampai ke kita. Misalnya begini, sama nak darani asu najis orang misalnya, enggak ikut, jawab saja. Najis. Kotoran manusia, najis. Terus batang, najis. Nah, itu najis karena fisik. Ya karena fisik, ya itu najis. Terus kemudian Allah ngendikan, innamal musyrikuna najasun. Orang musyrik itu najis. Sekarang kamu salaman sama orang non muslim, wajib dibasuh enggak tangan kamu? Enggak, jawab saja. Enggak kan? Enggak. Dikai duit calon gubernur non muslim, wajib dibasuh enggak? Enggak kan? Enggak, mergo duit atau mergo suci? Artinya begini, ngendikane orang musyrik itu najis. Kemudian semua ulama ngendikan natsul i'tiqad, bahwa pikirannya dia itu najis. Kemudian ulama gawe kias. Kalau gitu najis itu tidak hanya urusan fisik atau materi fisik, tapi termasuk urusan maknawi. Buktinya orang musyrik secara maknawi dianggap najis. Nah, kemudian kita mengkiaskan itu. Kalau gitu kita punya najisnya hati. Saat kita hasud, dengki, degil, itu namanya kita punya natsatul qalbi. Karena dengki hasud itu najis, najis hati, kita berdoa Allahumma tahhir qalbi, hati saya disuceni. Andai kan semua makna itu fisik, hatiku suceni. Nak ngilangi najise asune dibuat, nak ngilangi najise tletong ning masjid tletong dibuat terus hatimu ketok. Mergo napa? Kan tidak begitu, karena najisnya hati adalah najis non fisik, yaitu ketika kita dengki hasud. Nah, ya kira-kira seperti itu. Bagaimana mungkin semua perilaku ulama buat takono hadis piye? Karena kadang dan kadang ya seringnya ulama menyimpulkan dari hadis sahih. Tapi kesimpulan yang tidak keluar sampai menjadikan bid'ah atau khurafat, karena itu kesimpulan sing dimaknai secara iktibar. Mulane ngendikan ulama-ulama wal iktibar maslaku dzawil absar. Jenenge iktibar itu maslak, satu metode yang dilakukan semua orang yang mau berpikir. Paham ya, semua orang yang mau nopo berpikir. Ya carane mikir ngoten niku. Misale innamal musyrikuna najis. Oh, berarti najis itu tidak hanya yang fisik, yang materi, yang maknawi juga ada yang najis. Terus ada ayat fala yaqrabul masjidal haram, maka mereka tidak boleh dekat sama masjid haram karena masjid itu tempat suci. Tidak boleh kemasukan orang yang najis. Dalam konteks ini orang musyrik. Makanya dulu itu ada wali, justru karena kalau sholat itu di luar masjid, tapi udah tiru loh ya. Nah sama niru kan gaya-gayanan tok. Terus ketika dia jadi wali itu banyak yang heran, ini nak sholat gurih-gurih malah jadi wali, sehingga ngarep ora jadi wali. Ternyata dia setiap mlebu masjid itu nangis, ya Rabbi hadza baituka. La yang bagi limisli ayat khula bisa toka ya Allah. Ini rumahmu ya Allah, begitu sakral, begitu suci. Saya orang enggak benar, enggak pantas masuk masjid, tapi saya harus sholat, harus jamaah. Tidak sholat gurih. Aku makomu wis ngono. Lah kowe kok ngarep semangat. Lah yo wis ngono makom. Kowe makomu peke. Fadilah sok awal. Macam ngajimu lagi tok kono. Lah wis ngono. Ngono ngaji ku sing suwi kaya kula ngajine wis suwi. Ijek sinau. Lah kowe ngajimu ijek pokoke fadilah sok awal. Yo wis apike wis ngono ngancane ilmu tok kono. Wis biasa wae. Lho kula lagi afdol, kula yakin afdol sok awal tidak sing guru. Yakin ada yakin. Tapi kira usah ngenyek sing gurin, jangan-jangan sing guri dua ilmu juga. Tapi orang lagi tak terang itu terlambat. Jadi ilmu itu macam-macam. Tapi kira usah tentang sunatan mutaba'ah Abdul Sufuf itu adalah sok. Tapi banyak juga ulama sholat guri. Ya kadang-kadang istirahat di nafsi. Kadang-kadang saat khotibah ini wong alim wong ngarep wong khotibah beruntus ya oleh wae. Terus kula kesunatane Jumatan juga guru. Misale khotib Mustofa ketika khotib kula kok ngarep ora situ khotbah. Terus ngono ada munggah-munggah barang gak sopan gurune ini iso. Jadi wong kudu gak kulo kaget. Dadi ilmu ku macam-macam. Di ilmu itu napa? Dan ilmu yang macam-macam ini adalah kesimpulan dari kadang dialeke Allah mbek Kanjeng Nabi.
Ya, terus itu disimpol-simpol loh jenenge wal iktibar maslaku dawil absor. Wal iktibar maslaku dawil absor. Ini contoh gampang misalnya ini tak contoh ben besok sampai rokok sambung. Jika ada lelaki dan perempuan itu konflik dalam keluarga suami istri, maka faqatu hakamam min ahlihi wa hakamam min ahliha. Situ kirim delegasi, yang satu kirim delegasi. Suatu saat Sayyidina Ali konflik besar sama Muawiyah. Konflik besar, orang tahu semua peristiwa Siffin itu. Terus Sayyidina Ali ngendikan gini, ya Muawiyah, kamu kirim delegasi mediator, saya juga kirim. Karena kamu dengan saya ini sudah terlalu tegang. Kalau kita bertemu pasti tegang. Kirim orang yang netral yang jadi mediator. Terus si orang Khawarij tadi berantah. Malihada hukmun. Ini hukum apa? Tidak ada di Quran hadis aturan mediator. Kau no Quran mediator. Dari wong Khawarij. Sayyidina Ali ngendikan, Sayyidina Ali masih rileks. Sayyidina Ali baca ayat tadi, wa in khiftum shiqaqa bainihima fa'athu hakaman min ahlihi wa hakaman min ahliha. Jika suami istri takut konflik, maka jangan suami istri ini yang ketemu karena roh raine wis mangkel. Kirimlah mediator orang lain yang adil. Terus ngendikane Sayyidina Ali, wa amru ummati Muhammad a'dhamu min amri rajulin wa imra'atin. Urusane umat Nabi Muhammad lebih serius ketimbang urusane suami istri. Lah nek urusan sepele wae butuh delegasi, apa urusan ekstrim. Nangis akhirnya sahabat. Bahkan mau Khawarij saat itu yang iman ribuan. Akhirnya pro Sayyidina Ali jebule ke ngalim tenan lho. Piye iki? Lah nek kabeh mbok takokno hadis iki Quran iki kowe ora tau iktibar. Nek cara wong iktibar ya masih ora ono Qurane tahu betul arah maknanya ke sana. Paham ya maksud? Paham ya? Mulane kowe sing alim sing tenanan. Salat kok ngarep ya apik dengan fadilah sofawat, nggih. Nggo guri ya apik, tapi aja guri sing sofe dhewean ya ora ya maksudnya. Terus kowe aneh-aneh nggo guri kepen dadi wali. Wong kula sing ijazah ya ora rido, nek model ngono iku ya ora rido. Ya wis tetep apik. Terutama wong alim nek makmum juga guri ae, saiki imame mari dredeg. Wong kula nate ngalami tenan ana tiyang khutbah. Dia agak ngira Mbah Mun itu Jumatan di situ. Niku Mas Obar ya Allah, kena apa Mbah Mun Jumatan teng mriku. Rutusan. Kalau akhirnya Mbah Mun itu kalau Jumatan di belakang. Kalau roh Kiai Sahal itu kan sering makmum Kiai Sahal. Nak Jumatan di tengguri, malah teng pinggir mobil pas. Jumatan pun full, beliau rawuh nggawa mobil. Mobilnya pintunya pun bukaan terus gelar sajadah terus mungkin nak salam ya mun kondur. Itu tak kira ngamanno khotibe. Kayak iso khutbah ngarepe bahasa hal. Meriang kan? Nah, ya mulane kula nak salat go guri aja tiru. Gus Pak salat go guri berarti sunah yo iku fungsine beda. Kayak gua karep go guri ora ono pengaruhe. Dadi wong yo mikir kias ma'al farik cara ilmu fikih itu nang kiasno ma'al jama'. Ma'al jama' itu pemersatu ilat. Aja kias ma'al farik. Dieling-eling ya. Jadi Sayyidina Ali itu ketika digugat, ini apa ada Qur'annya atau Sayyidina Ali baca wa in khiftum shiqaqa bainihima fa'asu hakaman min ahlihi wa hakaman. Urusan suami istri saja butuh mediasi, apalagi ini urusan umat sing a'dhamu min amri rajulin wa imra'atin, lebih ngeri ketimbang hanya urusan suami dan istri. Iku wae butuh mediator. Akhirnya orang Khawarij itu melisamina wa atona. Mulanya setelah Sayyidina Ali menerangkan hujah, ada sekian ribu orang Khawarij yang bertaubat. Jadi itu pinternya ulama itu tahu. Ya seperti yang saya katakan tadi, najis itu ada najis fisik, ada najis non fisik. Sehingga ketika kita doa Allahumma tahhir qalbi wa hassin farji minal fawahish, kenapa hati itu disucikan? Karena ada najis-najis maknawi, yaitu kayak sifat hasud, sifat apa?